Sehat, aduh, masalah hatiku teriak tambah. Ya aduh, ya Allah, gantengnya saya tambah. Walah, cok ngelem. Pak Bayan, arek ndi dok kandha? Mojokerto lho, Pak. Mojokerto ndi desa kanake? Mojokerto gedhek kok, Pak. Oh, gedhek. Nggih. Lah, aduh, mok. Iki ngomong tak gak. Kok saya loh semut iya? Kok mepet sih Pak Bayan? Anget. Pak Bayan? Ya, ada apa? Namanya apa? Peniki cek kuat, cek sehat, cek tahan lama. Maksudnya? Ya, masa Pak Bayan ini gak ngerti. Iki lho Pak, aku iki duwe obat plikita. Apa? Pak. Ah, jembek. Pel kita kok beli kita. Iku lah obat-obat nu kono-kono. Nek obat kuwi iki liyo maneh, Pak Bayan. Iki lho. Beli kita, Pak Bayan. Kok sampean kok nek? Apa? Wis gak apa-apa ngomong. Iki kok obat beli kita, Pak. Pen iku nek tahan lama. Ngene niku wah, kuat sampai 24 jam. Sedina blong. Iya, bojone sampean iku cek rono. Ayo pedot gegerku ae ngrusakno awak mbok iku. Lah apa sih Pak Bayan ya tambah enak to cer ngene lho. Lagi. Enak kemarin minta lupa, sing kemarin muntal apane kaya jejeg terus iki. Iya gak apa-apa lho Pak Bayan, jejeg sak sampeane. Jejeg sak kabehane. Iya lho Pak Bayan. Bojone kok. Lah nek terus jejeg sampe telung dino telung bengi ku ayo. Gak kena dikatok. Eh tibane. Lah apa sih Pak? Ya kataan seng nek ngono Pak. Jejeg. Alah. Gak apa-apa Pak Bayan ayo ta sampean tumbas siji ae gawe penglaris lho Pak Bayan. Ngono ta? Salah. Aduh. Sampean coba nek gak percaya Pak Bayan. Coba karo sapa, Dik? Ya sembarang ngono lho Pak Bayan. Lho. Mbek sapa-sapa aku no. Ben iki lak purle akeh sih. Lho kok roh awakmu? Ya wis krungu-krungu ngono Pak Bayan. Aja kandha ibumu gak. Oh nek pokok kene ngurang awakmu diampirno. Ah, pokok iki sampean tumbas ya. Entar. Heeh. Yo, cek yo. Lho, apa Pak Bayan? Lah kok petuk iki? Pak Bayan. Oh, dorong dikeki obat kuate kok. Pak. Jur kon tuku. Angele sih Pak Bayan, dicepet. Nah, loro ya Pak Bayan ya. Iya. Nah, iki Pak Bayan. Nanti kawe ambek ibu engkok bengi ya. Waduh, aku cak minggu engkok watik terus ae tak kacau. Suwun ya Pak Bayan ya. Jembek aku. Meneh nek pitis. Sehat aku. Tak gilangganan. Oh, siap Pak Bayan. Tapi ejeng emeng epe-epe karo wek. Enggak, aku wis meneng ae wis. Pokoke sampean tumbas terus ya nang aku ya. Iya. Iya, matur suwun Pak Bayan. Iya. Kah. Waalaikumsalam. Kata nanti. Kok metu ya golek ubet, Pak? Kok kate nanti kate ning gocelono? Ubet. Cepet, Dok. Kok iso? Si. Ora ana dipekno sego. Pekno sego loh, nutup lu wes. Cangkem sih. Tak kei sego gak ndelok blonjone. Saiki blonjo gurung barang mesti kok njaluk. Sego. Masih gak kei blonjo gak gadan ta, Pak? Gak, gak ada duit. Ya gak adang, ya gak blonjo. Ini loh, panganan enak ini, panganan ini. Gelem ya ini, gak gelem ya ini. Ngerti? Aku tak metu. Ngomong ya, duit tambah ngomong. Ngomong wedok. Wah, adang ya. Ngomong. Aku
buat kemarin kita punya untuk lorong kayak kan ada cocok kayak kan ini cocok aduh ngamen ketisuk gak leh apa-apa jogetmu lho kurang leko itu apa, mau cekel kendang kan joget joget sih ngeyak wih lho lah ya kan jaman nanyar tuk lho gak iso oh gak iso aman dia saya gak amen katanya gak apa BLT gak oleh takut tali BLT ya apa ngelurah yang mau musuhi jadi mau kocok mau aja nih ah gak kocok aduh Oh, mar nek ngono. Saya ngamen aja mangke kira nai. Yo wis ayo ayo. Sepeda. Le. Permisi. Le, ngamen le. Ayo, tabuh. Jika kau bertemu aku begini. Perlu Ya, aneh nih, bu! Bu, kan ada kena dua jalan minggat, kan? Besok tua, masalah sopnya. Nah, cok! Cika! Oh, tunggu tua, oke. Apa temu aku begini? Aduh, gak ada orang itu lorong, ya tak amat pada beringok cok kan kan gua Nyer mik mik hepa ustad lah bayan. Bah, sepeda ustad. Bah, sepeda jenderal. Bah, sepeda komandan. Aku ora ngurus. Gak kau untu loro iki. Mbonjo. Kok gak tenan? Nggih. Ngapunten Pak Dewa. Jedek apok gak untu loro-loro antuk. Wong dadaro. Disabar-sabar gak kena. Eh, bayaran. Ora uyu cocot mungkin kok. Aduh. Oh!
aduh, nanti ustaz nduk omah tak ada. Aduh. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Pak Haji. Nggih. Pinar. Nggih. Sampun pinar. Eh, mriki mawon. Kenge napa kenge napa? Lara untu Pak Ustaz, lara untu. Astagfirullahalazim Pak Haji. Tumbasaken obat Pak Haji. Sampun. Beto to rumah sakit. Alah rumah sakit sedoso mboten napa-napa. Sabar Pak Haji nggih. Panjenengan menungso niku ana sehat e, ya ana larane. Tapi nuwun sewu pun kuwatir. Dawuhe Kanjeng Nabi niku terus sing ngeten. Saben-saben penyakit iku ana obate. Lamun wis ditemokno obat iku krana Gusti Allah, insyaallah bakal waras. Mugi-mugi mawon judu. Alhamdulillah nang asal tombo krana pitulungan Gusti Allah. Pak Haji sabar nggih, istighfar. Allahu Akbar. Insyaallah waras. Pak Ustaz nemune sabar. Cukup senengan sang istighfar Pak Haji. Istighfar. Astagfirullahaladzim malah di lorot tetap lorot Pak Ustaz ini atuh. Sabar Pak Ustaz. Sing sebelah pundi. Aduh ini kalau Pak Ustaz pundi. Aduh diatuh. Aduh ya Allah. Allahu Akbar. Ya dan Pak Taji. Nek kulo niku ngapunten ya. Kulo dereng kulino nambani lorot itu. Kabare tiang-tiang Mami Okta niku sing tukang nambani loro untu. Saben-saben wonten warga niku sing loro untu tenggene Mami Okta. Kabare lho Pak Jatah Taji, kata sing judi. Mami Okta RT Gangsal menawi. Oh niku to. Nggih. Tiare banci niku. Nggih juga sama nek ngarani. Sabar ya Pak Taji. Lah terus sampean saged ya. Terus sinten? Lah terus tiang-tiang niku kula dereng kulino nambani loro. Wah, kesowan niku tak kita mau. Monggo sampean. Oh. Astagfirullahalazim, bareng ngono waras Pak Taji ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Aduh, pegel deh banget. Iki mau dino iki mau nambani untune uang ono uang 20 sampai pegel aku mate. Muga-muga lancar Mas yo mate untu wong kono tandang gawe yo. Tanggapan sepi. Pokoke gak entuk untune sapi ngono. Assalamualaikum. Lho Pak Bayan. Nggih. Kenapa matane kok dikek koyok? Untuk kula sakit. Eh? Untuk kula lara. Kakak krungu. Untuk kula lara. Apane abu? Untu. Jane mek untu lara ku ya ditempelno pipi lah apa matane dikek koyok. Ya to, tok untu ku ki lara, bah kene bandok kene iki tembusane kene. Sarap iku ndok kene, Cak. Wis yo sembah ki yo sarap ki yo sarap kok. Nek iso nah, ditambani ki lho diancuk gak ro lara-lara iki ambil kopior sak utek-utek iki. Aduh, gagi kan. Jalo tombo tangga, tombo kok meksa. Gak meksa piye jerne iso lek. Penemu jodoh bener. Nek aku iki ahli mate. Lho. Mati untu, pingi untu nih wong sak pirang-pirang tak patei kabeh. Untu. Loro mana nek iku? Untu sing loro-loro iku lho yang mbok kira untune ondo ta. Untu dipatek. Heeh. Aduh. Gagi. Menang sik. Cepet. Obate cek merasuk. Lho, kok gak ceket sik? Irung kakean dosa. Jadi cek gak nanggone sarap hidung. Agak campekan bongkok ya. Kape tak patek iku sarate ana duane tak siapno iki lho alat iki teko Dubai hubungane apa alat karo untu ku lho iki digawe njabut bakteri sing ana Cak. Pak Bayan yo suwe-suwe cerewet tak keprek pisan kok digawe bener matek supaya iki gak kumat-kumatan mana jamane biyen ku wis ana mek untu lara ku dipatek nang cagak iku tak siap no lho ben dipatek untune cekelen cadute lho iki pak palu aku gagi meneng ojo cerewet paku ni ku cilik kok Cak tak ira amin lho ndak ilahi lho wabak amin rasulullah iku paku bumi kepingin waras cagak. Aku sak gak betah. Aku yo mate wong papat wisan limo sampean iki aku pegel. Jawel ana untune sing loro.
Dorong. Kok tak pancal pisan kon ku. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sun mata ajiku. Sun mata ajiku. Hum wilahing. Hum wilahing. Sekar bawana langgeng. Sekar bawana langgeng. Mulya. Mulya. Untu loro. Untu loro. Waras. Waras. Karono. Karono. Ngemut rondo. Ngemut rondo kakak cocok. Wis meneng. Kapate. Aduh. Dicawil sing loro ndi? Dipatek nang cagak mek wong biyen niku lho, ngene lho. Lho ngene lho dipatek. Aduh. Aduh. Dorong iki dudu untune sampean. Ya kan dididulno. Untune Pak Urip. Sampeyan ku kari semeneng ae. Iki untune Goren. Cekak loro Goren iki lho. Aduh. Aduh. Iki untune sing duwe lodrok didik. Ya. Iki untune sapa? Lali aku. Kare iki sampe sampean ya. Sapa sampean jenenge? Taji. Pak Bayan Taji. Pak Bayan Taji. Pesen asin mangga sen. Suruh si. Ya iki kumane ilang. Kaitane loro, suwi-suwi bongko. Waras mulya. Waras, sakit kesane Allah. Aduh. Ya apa? Rasane ono perkembangan? Perkembangan apa? Tambah loro kabeh. Ora, wis kapok wis. Ora tombol nang awakmu. Tak nerus sakit ayaku. Oh, bayan koplak.